Perbedaan kuwi takdir saka pangeran, Lur. Contone kulit, masalah kulit ki enek sing putih, enek sing ireng. Lah kulit putih ya aja kon nampa perbedaane kulit ireng ya gak iso to, Lur. Piye kulit wis putih kok kon nampa sing bene ireng ya ndak iso, tur ndak bakal iso. Lah semono uga walike. Sing ireng kon nampa kulit sing putih gak iso kuwi takdir. Beda ya bene beda. Wong nyeritakne beda. Oh, wong kulit putih ki keringete ambune ngene, kulit ireng ambune ngene. Lah kuwi aja dianggep sing cerita peh kulite putih baru tok anggap wah kulit putih ki gampang lok-lokne kulit ireng. Aja, kuwi kleru wong cerita perbedaan. Bene. Memang traisine donya ki ya beda-beda ngene iki. Itulah keragaman dunia, kesempurnaan Sang Pencipta. Menciptakan kulit putih, ireng, nyiptakne wedhus sapi. Beda-beda kabeh. Dadine mulane dulur-dulur wong ngomongne perbedaan kuwi aja tak anggap wah wong kae gampang ngelok-ngelokne wong. Lha aja, lek kowe muni ngono berarti sobomu ado semut, sekolahmu kurang suwi. Ngono lho. Bene, beda-beda ya bene. Ndak usah saling memaksakan perbedaan utawa nampa perbedaan, ndak usah. Tamponen takdirmu dhewe-dhewe. Kae beda ya ben beda. Aja aku tak nampa bedane wong kae ya ora iso. Wong kulite putih kok nampa kulit ireng. Maksudnya apa? Kulite beda dadi putih ya gak iso. Beda tetep beda lho. Godhong tetep godhong, oyot ya oyot. Pari ya pari, suket ya suket. Iya toh? Kuwi kudu paham ngono kuwi. Jangan dianggap cerita perbedaan itu sebagai untuk mengolok-olok orang lain. Introspeksi diri itu baik kalau untuk diri sendiri, tapi kalau untuk menjatuhkan orang lain ya tidak baik ngono lho. Kuwi lho jenenge memahami perbedaan, berbeda-beda tetapi tetap satu jua Indonesia Bhinneka Tunggal Ika.